Alhamdulillah. Mbak Tata, beksan iki ora ya? Rai rame-rame ya Mas. Andane kok. Tak tongake Mbah Tata pokoknya selalu sehat. Amin. Gitu. Catatan sakjroning ati dadan luntur saya marani aku kok wedani karo mergo larang nek butuh asmara Semar Mulyo lagi Bariki Mas Heki bablaske rondo desa. Lah Pak Kumuki. Lah iki Pak Adam. Pak Adam nang ngalen ibu ki pokoke sehat-sehat selalu. Anu, Mas. Iya ta? Lah nggih. Alhamdulillah. Kandhani. Makane aku ngono. Nyoleh Pak Adam mau kowe wis. Iya ta? Gumus. Ngasih gumus ngono. Anu napa? Sinyale niku pun nganu, pun dimanapun mendelik pasti ditemukan. Kenceng sinyale. Nggih. Rondo desa tok niki kan Pak Dam. Nggih. Sios, nggih. Catatan sakjroning ati dadan luntur saya marani Yo bos lagi buri muka. aku kok wedani karo mergo leren ning gubuk asmara Semar Mulyo lagi
Lanjut. Iya. Pak Haji pripun? Pak Haji mangke anu pokoknya dilanjut. Niki mangke monggo mangke mbok pilih tasih wonten pamputan lagu spesial kagem bapak saya. Mas Supri awas ketemu rung lagu nih. Rondo Kota. Pri Mas Pri. Manut. Oh iya. Senane manutan Mas. Niki ditelaske sik ya Mas. Nggih. Niku sampun. Gonta ganti pasangane durung pasti yen ati jodone ana desa ayu dhewe ketmane dadi rangga Kata lakas kendalo bosku. Ayo, kene apa kene? Monggo. Kata kas kendalo Mas Arno iki sudah gade galon ampun rawuh. yen apa-apa ngapun mencurang yen semut sayang apa-apa lupa ora tapi rupa nyapa Rondone ping kalih, Pak. Lah, alhamdulillah matur. Nggih. Oke. Kula delekke iki. Iya. Kira lho Kak. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi ana desa ayu dhewe remane dadi rangga lima anake. Matur sembah nggih Pak nggih, sehat-sehat selalu, berkah barokah. Dadi
Pak. Sor. Sabtu kantor Kes Gendalu, keluarga besar Cikarang, Bos Dwi, Mas Joko, Pak Yawi, Bisa ketemu wong ayu jati laku Wiko ati pinten tiang telu Oper Selamat datang rekan-rekan dari Cikarang. Monggo. Kuwe nggaku ngenteni wong ing atiku anak kantongi jati ati sauliti ladan ancot aparani setor bakong setor setor nah oke lanjut Sabtu pandita rambut sing saya ing sing Ngopi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. Oh ninggal katresnan ya. DP rien.
tak rewangi pati geni pamri katon endono atine aku ora nangani mong sliramu priya seliramu
bablas ke lali janjine Mas. Spesial buat Mas Yono di bose bawah. Ayo, lali janji ayo. Nih Mas. Spesial buat Mas Yono. Istilah wali kan terus dalu ke dulu klub besar Cikarang. Lali janji. Mas Joko. Mas Joko terlihat muda loh baru potong rambut ya. Asli. Dino minggu siap Siap. Monggo Bos. Lodur, Bos bawang di sini temenin. Yono, lagi sing jaluk lali janjine kok wong lingguh ya Jan. Neng ya alhamdulillah. Matur sedanten nggih Bos Yono nggih. Sehat selalu, sukses selalu. Yo. Janjane kowe asal Atu-atu Pak Bejo. Siap. Setelah ini nanti ibu-ibu nanti setelah ini spesial buat ibu-ibu Griasri nggih. Ini lagu ayang-ayang juga nanti dulu-dulu Klub Besar Cikarang. Juga nanti spesial buat pasukan-pasukan biru. Pokoknya nanti tidak usah khawatir, ini pasti spesial buat dulu-dulu semuanya bersama Semar Mulyo. Pak Haji Joko kita sewonten. Lagi Cikarang toh Bos Dwi pasti no nggih. Ini member tetap kok. Pak Yanwi, Pak Pagi, nanti pagi, urung.
Janjane kowe ning ati Terima kasih gini.
kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan gegojegan karo aku. Matur sembah nuwun nggih Pak Alwi niki dulur-dulur keluarga besar Cikarang. Monggo Pak Haji Agus. Raya kelingan janji tresno nalika semono sekitase tansah Mas Dwi, Pak Depati, monggo. kaya mimikan mintono setino kaya setahun upama pisahan seliramu pancen ora ana caritane bisa lahir lan batine. Wong manis ganti laneng atiku. Piye aku manut sliramu. Yen pengen takon isi atiku. Kabeh mau ya mung kanggo sliramu. Wong ayu sinawang tambah ayu. Yen kelingan aku ra bisa turu. Yen nganti lali janji-janjimu. Bisa-bisa awakku dadi guru. Pak Joko, sudah lama tidak berjumpa Pak Joko. Sudah lama tidak di HI. Ora bakal lali rinalani romangon sesamu saya suwe saya rapasani yen aku nyawang esamu.
parkir. Ah, tanduk malih napa mboten? Tanduke napa niki? Si kucing Mas, bablas ya si kucing. Aku ora Monggo sedulur Cikarang, Pakde, monggo. Pak Awi. Pakde monggo. Semar Mulya lho iki. Ayo yo. Pak Dewi Dodo. 15 kek akan manis esame saya bisa loloke atine rena wengi ra bisa turu yen kelingan esok lan uyumu nalika
kaya bisa loke amine saben dina ra bisa turu yen kelingan esok lan guyubmu nalikane dek semono kowe urip bareng karo aku saben dina andhong katresnan bunga susah padha dilakoni tresno iki pamite sakana nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan aku ning atau kapate pamujiku marang kowe muga urip tentrem salawase nadyan ning ngadep papane nanging aku isih eling kowe. Aja segala konten terus nongki sampun katur spesial Bapak Ibu tamu undangan.